lho Mbak, dadi mbangkai malahan. Oh atas. Ora kanggo. Aku cara dadi lek Sukimin tak bales genti. Ora kanggo ki piye, Mbak? Dangu mboten diagem. Jenenge bojo kula ten Papua kok ya. Ngapa? Adol koteka. Mbak kan ngangge nika. Oh, kurang ajar to kowe. Kaya ngono ora gelem diatosi, wong kowe kurang Ya ajar. gentenan kowe nek nyuwara ya atos kok. Wis padha atos. Aku nek ora diatosi do ora manut kok mangkelake ora. Wong ki nek kulino ngatosi wong, ya kudu gelem datosi. Oh. Arep kowe juragan nek wonge kaya ngono bakal rawani. Anggo aku empuk ya tak takokke. Kok empuk ngono. Empuk ya slentik ngopo. Ora. Kosek. Wong rembugan kok kan diselentik barang iki piye kuwi? Ame